Waalaikumsalam. Ya Allah kowe kok sik nyimpen nomorku to, Ton? Piye? Awakmu wis balik nang Indonesia to saiki? Ya Allah, aku mau tukokne jajan apa, Ton? Arep curhat? Curhat apa? Heeh, tang curhat to. Piye? Bojomu abape badhek. Yo alah, Ton, gur abab badhek ngene kok arep mok pegat. Aja, Ton, iki lho aku duwe solusine, Ton. Aku duwe solusine to nek perkara abab badhek rene ya, Ton. Iki lho tak dudoh iki lho. Aku ki duwe solusine iki lho. Iki lho, bojomu pokoke kon gawe apa kuwi jenenge odol mitu iki lho, Ton. Wis tukokno duitmu kan akeh. Bojomu mendina kon sikatan gawe odol mitu iki lho, Ton. Dadine engko untune sing kuning-kuning karo karang gigine kae, abab sing buadhek ki ilang lek wis sikatan gawe odol mitu, Ton. Aja mok pegat, Ton. Perkara abab badhek kok mau arep mok pegat. Wis to iki lho solusine, Ton. Odol mitu iki. Pokoke rutin gawe odol mitu iki. Ababe engko sriwing-sriwing enak ababe. Untune sing kuning-kuning kae ya ilang. Wis pokoke diistiarne dhisik iki lho pokoke. Iki solusine odol mitu iki. Rene yo ndang, rene yo saiki. Aku nang omah iki lho karo gawakno jajane ya. Wis pokoke odol mitu iki wis pokoke mengatasi masalah gigi, Ton. Wis ndang rene yo saiki.